Assalamualaikum teman-teman. Aduh, suwe banget rasane nunggu wayangane Dalang Akbar. Padahal durung ono sesasi. Terakhir wayangan ki tanggal 2 April. Saiki lagi tanggal 24 April. Gek pirang dino iki? Lagek 22 dino to, rasane kaya wis mataun-taun. Sujune, untunge, alhamdulillahe Mas Akbar posting video nang TikTok. Jan kena nggo tombo kangen tenan. Ayo didelok videone. Koko Prabu Dwarawati sak sapunipun asat pun nang riwe tumata ingkang biswa keparengan raja jing amarga nyukaprekan ingkang dadi kula suwunaken pirsa dumateng jeneng Koko Prabu Dwarawati. Inggih Nyai semoga napa ingkang dados dalu sami kula aturi hambar sabda. Kengro parsa kula ngagem jondo nyenengaken karna nenggara mentah sabda sabdanipun Nyai Jing Amarta. Lanjeraken puspita rukes. Nek wis ndelok videone, saiki wektune maca komentar-komentar saka Mbak Mas Neti di akun TikToknya Mas Akbar. Mari. Komentar dari Mbak Sri Sayekti. Piye to ki cah bagus? Dari Mbak Tia. Gek piye to ki? Dari Mbah So. Enek-enek ae Gus Akbar. Dari Mentari Tari. Sukses selalu nggih Mas Dalang. Dari Kerungna. Hahaha. Rusdiono. Lanjih mlebu ae Mas, monggo. Sum Arji. Gas. Rahmai. Mas Akbar sukses selalu. Dari Fufah. Raden Akbar ngerti kata hatinya wayang. Yati Kusmiati. Kok malih ganteng Mas Akbar, opo wis duwe pacar to? Mi macan Jombangan Pare. Random arepe mapan dalang sik, sukses selalu. Nur Laili. Cakep. Fatimah. Jenengan lucu tole, mau istirahat kok yo dalang riyen. Yang penting happy, sukses selalu kagem jenengan le. Amin ya robbal alamin. Dari Mbak Jenny. Eyalah kok ono ae to adikku lanang ki. Charlie. Ya ampun. Seba. Mas Dalang bisa ditranslate ke bahasa Indonesia enggak? Saya dari Toraja. Happy. Translate dong Mas Akbar ngomong apa? Eyen. Lagi ngetes Om Akbar. Dian. Biyuh-biyuh ngakak aku Pak Dalang. Mesam-mesem aku ngrungokne wayanganmu. Ikah Purwani. Dalang ki sak omong-omonge gathuk wae. Semangat terus berkarya Pak Guru dan seniman muda. Dari Keike. Aku nggak ngerti dia ngomong apa. Yang aku lihat dalang soleh yang adem banget kalau dipandang. Seadem awal bulan. Dari Mbak Wartilia. Sugeng sonten Masda. Dari Mbak Siti Fatimah. Sugeng siang Masda. Sithik wae Mbak Tiwi moco ya teman-teman. Intine kabeh komen apik, aman terkendali. Terima kasih. Assalamualaikum.